Subscribe. Oret. Oret iya mlan. Nguber koceng kecantol kawat bareng wis melenting ditinggal minggat. Ayo rasakno ya. Mula kita iki manungsa ayo sing ngerti lan padha aleno. Aja duweni ati jrengki mari jal methake lan angkara murka lakonono jujur temen sabar lan aremo. Mula sing penting duwenono rasa rumangsa aja njewet wong liya nek dijewet-jewet karo rasa. Ayo belajar ngancet didik padha dikulinakno supaya dadi wong sing utama. Nek sampe tukar padu kita dhewe sing rugi mula tepo slira ayo tinggani. Ngomong sak ngomong ayo sing ati-ati sak padha padane ayo saling menghormati. Lan kudu ngerti bare asal usul kita nganti bisa nikmati kaindahane alam. Andono. Mula sing penting kudu bakti barek wong tuwa lan ayo aja lali manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Mula kita dolor dadi wong sing beriman supaya adoh saka godane. setan. Ayo amal lan nyiptakno kerukunan, ngailing ana wong urip iku minangka awan-awan nek budal nang sawah duwe bojo nriman kok kakean pola, sampe arang-arang nyabani omah katut arek wedok sing kaya nyonya. Mulie telat kakean alasan, suwe-suwe dheweke konangan. Dielingno sing wedok tambah mentang-mentang, dadi geger akhire pegatan. Arek wedok sida dirabi atine lega, pancen iku sing dikarepno. Awake sik kuat bendina sik oleh kaya, sing wedok tetep setia ngalor ngidul runcang-runcung kaya mimilan intuna. Bareng kayane wis rada seret, kedadean tambah suwe nek tambah kurang. Bendina loro-loroan awake wis remek, dioreng-oreng terus apa suwe-suwe ambekane gak gelis mampet. Saben bengi ditinggali ngledek kathik braine, tambah koyok dislamber blecek. Sing lanang tunggu omah watuke cekrak-cekrek, nek bengi mbukakno lawang mek diolehno rempeyek gedhe. Nek budalae ditinggali dhuwit mek 100, sing lanang ngenes kaya wong kematus. Akhire sing wedok katut wong liya wis gak boleh terus, sing nduk omah kademen turu ijen mengkurep kaya bolo. Ayo mlaku-mlaku barek goleki Cak Marques ya. Biasa. Iki dangdut apa sing digawe wis entek kabeh ngene. Iya ya. Dangdut kawitan sawung kaling bojo besengut pikiran pusing. Ana dangdut akar alang-alang, bojoku besengut aku kakean utang. Tong keripik keripik gedang yupai ton mari gegeran, gegeran barek sing lanang diwasu koran dadak mancal-mancal. Yupai ton terus keturun sampai kaadang bakule kodong, bareng leler terus maprak nduk pawon, bareng ngeres kopis dadak kliru blangkon. Jangan terburu kau nafsu, ayo diurus lebih dulu. takut kehilangan wong kaya jiwaku. Kembang dilemcekake aja dikunem wis jaman si arek gandeng wong tuwek wis umsume jare sing penting rai jone duwike sing penting ojire ojire namung semanten kidungan kula sae lan boten purun karesaya. Mbok. Ya awak iki pancene wong tugase ya ngene iki. Lah lek pancene gak rekaman, kasete gak terus. Wah susah sing di omah iki. Wis tak dongakno ae ya sing kari iki muga-muga. Wis arek-arek iki lancar sithik ana sing kakean pola iku apa marai. Nurut-nurut ta wis enak. Delok aku nurut, mbok sak wulan 50.000. 2 wulan 1.000. Tapi apa to ngrekaman? Aduh. Lho lho lho. Munawar. Lah, ya apa wis ngomong kok kaset tambah suwe tambah blakrak ngene ya apa? Tak pikir-pikir. Wis kentekan ngomong iki jaman kok sampe jaman saiki. Mosok menungso kentekan ngomong. Lah mbek ngomong-ngomong apa ta apa ya? Kaya apa? Ya ngomong-ngomong untu ta ya apa ya? Gendeng aku niku. Lho gak lah ngomong apa? Ya embung ku ya apa carane isane apik diwalik ta dialang ngono lho. Lha apa embung diwalik iku? Ya apa sih rek? Iya. Waduh lambine batik. Celanane biru. Sepatune anyar. Lho sepatune. Lho apane sing melet iku? Kok ono sing melet barang? Ngomongamu kon niku taline lho. Mosok ono tali melet. Delokno, aku gak patek ngguyu mari patikan. Sik tak delok tungkake. Lho iki bane slender rek iki rek. Ya, Pak. Wong mulane lek mlaku cepet temen glendeng terus ae. Ngomongamu kon niku mari tak sulno iki. Iki wah sul sul kok dhuwur temen koyo mancik dengklik iki. Kon iso-iso lemu ngenyek kanca. Paras ah, ayo tak salaman mesti gak tau sak wulan setengah gak petuk ah, mari rekaman dhisik sampai saiki. Iya lah ya kangen ya. Iya, waras ah. Waras. Waduh tangane mambu soto. Mambu soto. Mari andok nek pasar Kembang. Sopo sing bayari? Cina. Ono jan jagakno ae ta. Ono bayar dhewe lho omongamu kon niku. Aku ro winginane nduk pasar Kembang ngono lho. Bareng ono pasar Kembang ono. Oh gak kenal kok ana wong mangan nduk restoran. Halo, halo. Boleh wonge kalasungan ae sini mangan boleh katut kebayar. Kok ya apa kok sawangane kok embuh, kok sawangane kok anyi-anyi ngono lho aku iki lho. Diampirno sapa ae masih gak kenal wis tak anggap dulur ngono. Iya, ngrakeno seduluran. Timbang kepaten obor, aduk kepaten kesut. Lho. Wis gak ungsum. Lho tangane kok apa? Embu sate. Oh, mari andok sate. Waduh. Sing bayar sapa ngono nggo. Tapi aku ro bayar dhewe, lek sing iki bayar dhewe anyane. Iya. Dibuntul barang kok mulih. Tak go mulih. Rupane mang mangan sate ono lek 40 rupane. Tapi gak ada daging. Ya, gak ada daging. Kok eruh ae kon awas ngene. Wong aku iki gak iso goro ya ngomong terang-terangan. Iya. Sing tak bothok iku mang tapi yo sunduke ketok sate. Iya. Tapi sing jero ni dagingnya duduk daging wedhus lho. Apa daging apa? Lah iki mang apa sul-sulane sepatuku iki. Kok guyon-guyon. Lho lho, mambu bir. Oh, mari ngombe bir. Waduh, iki mambu garangan. Aduh lho, kartolo. Kok nemen lho kon niku. Iki kon niku niat mateni aku tah lho kon. Bae mari ngladak, peno ro istilah ngladak. Iya padha karo nggonku. Lek nggawa asu akeh ya. Iku cara nggonku grobyok iku. Oh, cara nggonku ngladak. Heeh. Waduh, ono maneh cara sing liya. Apa? Tandes. Apa? Grubyuk-grubyuk. Oh, grubyuk-grubyuk ya. Iya. Kok mambu wangi ya? Ya, mambu wangi susu. Temen lho, arek iki titen. Susu kok mambu wangi. Iya. Gak ngono kok ta. Irungmu ki lho irung apa sih lho? Panca indramu iki lho ya apa kok tajem temen. Tajem mambu wangi. Kemanten anyar. Lho. Manten anyar. Iya. Duh, wingi nginceng kok rek. Lah nginceng apa tak jagani lenggis kono. Lho aku tau nginceng dintup kala jengking iki. Lah sing dhisik. Iya. Niki. Waduh, manten anyar ta? Iya. Waduh, sembarangnya anyar ya. Iya lah. Kaos anyar. Anyar. Oh, tapi kok kena ditanduri jagung ini kaos kotang. Iki kumbahan rek, kumbahan. Ah, soklat, benange soklat. Lah kaose putih benange soklat. Iso koyo semut golek panganan ngene rek. Kon iki ojo ndelok masalah pakaian. Pakaian iki hiasan hidup. Oh, sing iya. Penting deloken patikku rada kuning iki lho. Oh. Sing penting lak gelek rabi ya, iya. Eh? Rabi maneh. Iya. Oh, aduh. Oleh arek to. Gak oleh celeng. Lho gak ngono atine rondo apa sik perawan? Ngomongamu kan wis rondo sik perawan. Anake sapa iki? Lah iki anake Singopati. Apa? Apa kon niku? Apa nek Singopati? Rumahsamu ketoprak sing gak rabi. Karena artine oleh wong desa apa arek kutha? Gak, anake wong biasa. Nek wong biasa. Desa. Kok tukokno pakaian barang? Lho lho lho. Peniset iki lho durung teko iku sak dokar. Apane sak dokar iki? Lho ya damen dadu. Ya klaras. Kon niku lha apa bakal bojomu kok kei damen kate ngobong genteng ta ya apa? Iya, kon iki sampel yen kon niku. Iya. Adate wong ndek desa nek adek terep lak mbutuhno iku lha lho. Oh iya. Daduk, damen diruwa-ruwa ya. Iya. Nanggap apa ya? Lho lho wis nanggap ngantuk 3 dina. Lah wong ngantuk kok tanggap iku. Terus wong pijet iku seminggu. Waduh, iku rabi resmi, rabi biasa kok. Gak tangkepan. Wah, ngomongamu kon aku iki krungu. Pungkasan kok gak tak jawab ya apa? Nah, ya rabi biasa ngono ae lho. Iya. Sik durung duwe anak ya. Durung. Wis perawan berarti. Iya. Waduh. Iku ditutno sapa ae waktu kon kawinan? Ya hansip 18 kuwi. Lah apa wong kawinan tutno hansip iku? Ngomongamu ya bolo-bolo. Ya bolo kabeh, para pini sepuh bareng. Iya. Waduh, dilungguhno kuwade. Gak gredhu. Lah apa kemanten dilungguhno gerdu iku? Ayo nang terus dipikul ngono. Lho kok ngono dilungguhno nyewa kuwade ta enggak? Lho wong-wong tuane soge diruwa-ruwa lho. Waduh. Salin ping pira sapa wengi? Salin ono elingku ya. Iya. Elingku. Iya. Waktu aku dikarak iku lho. Iya. Iku ping 3 lho. Sing dikarak tok ping 3. Ping 3. Kon Iya. gak ro, aku terang-terangan ngomong iki. Iya. Jam 12 bengi iku salin ping 13 ya. Oh. Salin ping 13. Ya nang mburi ngeses-ngeses saya kuwi. Waduh, tapi manten anyar gak apa-apa. Iya. Lho, waktu iku pernah iku numpak motor apa mlaku? Lho iya. Ngarai. Lho iku diglondongno aku iku lho. Kayak tong ngono lah. Ngomongamu kon niku. Numpak motor apa enggak? Nyater motor. Oh, nyater motor. Waduh. Tutuk kono, tutuk ngarepe lawang lak dipethukno karo kemanten wedok. Iya. Mbok kembang mayang barang. Temenan wis adat kono ae lho. Waduh, mari ngono peno ditemokno iku salaman. Eh? Salaman ya? Enggak sikut-sikutan. Lho gak. Iya diraketno lahir batin lho. Mari ngono nyembah nang sapa? Lho nyembah nang Watu Agung. Nek jek nyandak Watu Agung lho kon. Oh. Nyembah nang maratuwa lanang karo wedok. Iya, maratuwa lanang, maratuwa wedok, ya wong tuaku lanang, wong tua wedok. Biasa lek kemanten kae teko lak disawat bareng ya. Lho iya, ganden 3. Omongamu. Lah kok lak wis sawat ganden iku. Endok, endok. Oh, dituthuk endok. Iya. Ndoke apa iki? Lah endok buan. Omong. Oh, ndok sabuk, sabuk iku dituthukno. Waduh kartolo rek. Ya ndoke PT. Oh, bareng dituthuk. Sing tembean. Ya dituthuk apamu? Lah iku omongamu. Ya ndek bathuk lho, mosok ndek dengkul. Oh, dituthuk nduk bathukmu. Iya. Wah, tuthuk ndok bareng. Marno mlakune ya gandengan. Gak mbrangkang. Lah kon lha apa manten anyar kok mlaku brangkang? Dikongkon gandengan lho. Oh, gandengan. Iya. Bareng gandengan mancik apa? Lho aku mancik pawon di kono. Omongamu. Mosok manten diobong kon. Omongamu aja rame-rame. Iya. Waktu iku aku dilebokne kamar beleng. Oh. Disiram apa? Lho nek kono disiram lengok gas. Kate diobong. Wah, kono lha apa kemanten siram lengok gas iku? Iku adate kembang boreh. Oh, bae banyu leri cek gak dadi jerangkong. Ya, maksude iku cek gak ono sambikala apa-apa. Bareng kon dilebokno kamar bleng wong loro. Wah, wis. Waduh. Temenan lho. Terus keringetan dadak. Lha apa keringetan dadak iku? Puyeng kumat, puyeng. Oh, saking akeh wong. Rasamu lapo saking apa iku dayoe saking akeh. Sama keperucut aku. Dayo saking akeh lho bareng mlebu kamar ambek bojoku. Terus puyengku kumat. Oh. Meripat terus berkonang-berkonang. Oh, saking anu, saking akeh wong. Bareng ngono aku kon dulang-dulangan barang. Lho iya. Kon didulang apa? Lesung. Duh, Allah. Kon lha apa manterannya dulang lesung iku ya. Wah, didulang iku lho. Tapi wis dadi sampai saiki. Lho wis 3 dina njaluk pegat arene. Lah apa? Ya apa ya? Ya wong 3 dina gak tak uli. Lho lah kon blakrak manten anyar ya ngono. Kon bolak-balik rabi kon iki elek-elek wong, rabi pisan ae ngono lho. Aku ngenger nek anakku lawas ya. Lho dadi bojomu sing dhisik mati ta? Iya. Ya sing dhisik kok. Saiki anakmu wis gedhe. Iya. Sik sekolah ya? Tak sekolahno. Sekolah nandi? Lah iki apa nek SMP kelas 1? Oh, pirang tahun kelas 1? Ono kono wis 21 tahun iki lho. Oh iya. Wah ya nurun bapakne kon. Masamu marung ndek sekolahan. Lho, sapa ya? Blangkonan, Surjanan. Seweke diwiru selopan kacamataan. Nah, Pak Kastawi. Paling dolek remian. Rene. Biu biu. Kocor onde-onde jemblem. Iki wong gendeng kaya apa iki? Iki lek ndelok pakaiane kaya wong Jawa Tengah iki. Jawa Tengah apa? Iki wong pojok iki. Pojok iki. Adoh saka Solo. Oh iya wong Solo. Oh iya. Nganti tekan ning Surapringga. Surapringga. Oh iya iya Surabaya iku Surapringga. Welah anggonku tekan Solo. Ning Surapringga kuwi ora nunggang apa-apa. Njur aku nunggang sepur dosol. Apa sepur dosol iki? Pundake sing melesat iki. Oh, kliru kon. Sepur dosol iku ngerti ya. Apa? Sepur sing gegere remek iki lho. Oh, sepur desel. Sepur desel. Anggonku nunggang kepenak banget. Iya wong numpak sepur. Ora nunggang ning tengah-tengah, ning nunggangku cedak ning totoke. Lho. Totoke adan. Adane wak klothok ae rek. Ono totoke kura ta? Oh, ndase, ndase. Iya, iya. Dadak ora suwe sepur njur berangkat. Unine sepur mak ucus ucus ubrus. Mak ucus ucus ubrus. Iku nek maju lho. Ucus ucus ubrus. Ro kan nek mundur. Nek mundur apa? Ubrus ubrus cus. Ono-ono arek. Ora let sedeloh maneh. Dadak aku didokake ning stasiune Jomplang. Lho. Oh, stasiune Didik Seno wae. Gak iki lho Jombang. Oh, Jombang. Ning kono aku ora mudhun, eling-eling aku ora duwe stasiun. Njur aku barus. Barus. Oh, barus iku terus. Barus iku barus iki lho sing dodol nek wetane omah barus. Terus ya. Terus ya. Dadak nuju ning Surapringga. Nuju ning stasiun Gubet. Lho. Apa stasiun Gubet iki? Oh, Gubeng. Gubeng. Gubeng ae Gubet wong iki dakno. Neng kono eling-eling neng Surabaya. Njur aku medun. Cek mudun wae cek linu kon lho. Ngomong ngene. Arep neng kampung ora ana kendaraan. Njur. Njur aku neng kono imbal bunyak. Apa bunyak iki? Apa bunyak iki? Banyak, Be. Oh, becak. Becak. Wong becak ya bunyak. Welah. Njur numpak becak kuwi enak. Neng kampungku ora kena diliwati nganggo becak. Dadak neng kono aku imbal nunggang opletet. Pak, Pak, gadik det, Pak. Wis gadik det, Pak, oplet tok, Pak. Lha apa opletet iku? Oh, opletet. Nih, sayange neng kene kok ora kepranggo menungso sak lonjor-lonjoro to. Dadak iki ana londo sak nyonyae. Sing endi? Londone sing endi? Londone gedhe dhuwur, nganggo kopluk. Lah iki sayang nyonyae kuru kaya klothok tawa. Wong iki wis mlero kae. Kula sanes londo, kula wong biasa. Oh, coba tak. Tapi wong iki sing enak ya. Iya. Terang-terangan ae. Dengkule diuntir ngono ya. Lha apa kon niku? Oh, wong ngilokno wong. Nyuwun sewu piyantun. Inggih, inggih. Lah panjenengan menika paringan asma apa sinten to? Kula ta. Kula apa bapang? Oh, apa bapang? Sisan rusak wis bapak. Lah piyantun setunggal menika paringan asma apa sinten? Pokweni. Lah panjenengan apa sinten? Kula apa basa? Apa basa wis Iya, lah iki ponakane poh moncrot iki lho. Lah panjenengan menika dateng mriki kala menapa? Kula ta? Inggih. Kala monggo. Lah piyantun setunggale kala menapa? Kala bendu. Lah panjenengan rawuh ngriki kala menapa? Kalane kumbang. Nuwun sewu derek. Nggih. Catosipun kula saking Solo dateng Surabaya menika badhe kepanggih kanca kula. Sinten asmane? Ingkang asmanipun Kartolo. Lah kula lak Kartolo. Panjenengan? Inggih. Sanes Kartolo Ndika. Wong iku tunjuk. Lah mbok menawi mboten kepanggih Kartolo, yen kepanggih Munawar Bogang. Nggih, kula niki. Saestu? Nggih. Saking Tandes? Saking Tandes. Sanes Munawar Ndika. Kula menika madosi kanca kula asmane Sapari. Lho, Sapari? Nggih. Saking pundi menika? Saking Kupang Gunung. Kupang Gunung. Kupang Gunung. Nggih. Gamit sewu, Dek. Nggih. Kula menika Sapari. Lho. Oh, sanes Sapari kon. Aduh, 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 aduh. Wah, riri kon lha apa macak ngene barang mulane kok pating pecotot. Ngene lek dirungokno wong Jawa Tengah trimakno ngenyek kon iki, ngomong gak entos. Gak ngenyek. Kon ro nang Tandes nek malam Jemuah iku. Apa? Oh, perak, perak. Wah, wong iki. Aku mangga. Nggih pakaian iki mangga. Suluan. Cah ngiring-ngiring kemanten. Oh, iring-iring kemanten. Iya. Waduh, tepak melok kok, Ri. Kon melok? Iya, sapa tadi manten? Kancaku iku apa? Sapa? Lho, kon selali sih. Sapa nek sapa iki lho? Sapa? Lho. Kon gak ero? Sapa? Kon gak ero? Sapa? Ayo sapa? Sapa sih? Sapa? Hei. Ayo sapa? Omonganmu kok pating pecotot sih, Ri. Ya tanggaku lho, tanggaku. Oh iya iya. Wis sak panjenengan ana acara ya. Awak dhewe masih koyo ngono gak apa-apa menghormati. Iya iya. Engko mareno ayo goleki Cak Markeso. Markeso? Iya. Lho dalanan. Iya. Tepak. Oh, dihampiri pokoke ana omah lho biasa lek yamin iki gak ana omah. Iya rek kena digawe tuan-tuanan. Oh, omong-omong. Iya mareno ge. Maksude ngene lho tuan-tuanan niku Markeso iki lak lebih tuwa ta umure ambek awak dhewe iki. Iya iya. Dadi awak dhewe iku perlu nekakno kanca iku supaya gak medhotno kolor. Lha apa? Lha apa kok medhotno kolor iki medhotno seduluran. Seduluran. Nah, ngono ya. Lho, iki numpak becak numpak bemo iki rek. Ya apa? Ya apa? Sing gelis ya? Nganter kol. Endi sih? Kampung ndi sih? Kampung ndi? Kampungku ta? Iya, kampungmu nang kampungmu dhisik mampir nang nggonmu. Mane ngedang sepur nek Wonokromo ya. Lho, padha ndi kok? Lho iya kan jurusan. Waduh. Blakrak ae kon niku. Wis pada umume ndek kono iku bemo roda papat rek. Ngono, roda papat ta? Bemo roda telu iku bemo bane meledos. Lha apa kok bane meledos iku? Lho siji maneh lene. Oh, ngono. Iya. Di numpak bemo ah? Numpak bemo ae. Wis aku melok kono apa jare kon mampir ono ya. Ngono ta? Iya, engko terus name menawari ya. Iya, masih aja nek ngono. Masih buwuh yang ngono kok talang ngono dhisik ayo ngono lho. Iya. Lho. Kon iki ya apa wong bowok kon nalangi lho. Sementara. Ayo, ayo wis budal. Apa rek? Wis narik ta? Wis. Heh? Narik slender. Awakmu iki lho nyambut gawe narik-narik apa? Narik penumpang ngono lho. Oh, penumpang. Iya. Eh, gak medhok yakso ya? Gak. Mosok. Tak sopane jebrok. Hah? Apa nggo kene ket jam piro? Wah, biasa iki sak jam rene biasa iku. Lho ya Markeso. Kok kanca dhewe mosok lali. Aku iki kangen, kangen Cak Markeso. Biasa iku wis ya apa maneh wong Cak Markeso iki kanca lawas. Aku iki gak enak gak direngengi Cak Markeso iku. Iya. Halo. Hei. Wah, ya, iki apa? Kan Sam, kene Sam. Wah, kene kene kene. Ah. Wah. Ya apa? Pirang-pirang dina gak tau petuk dhewekne. Ah. Mosok wong nggone pancet nggo kene kok. Lah iya mangkane becakmu mang lho. Iya ya. Aku iki mbok torno nyang nggone. Nang ndi? Nyang nggone iki lho, nggone Ndupak. Ndupak? Iya. Saiki ngene ya, ya? Iya. Wis ngombe ta? Kene ngombe kopi kene. Ngombe apa sing diombe apa? Ini ngombe kopi ngono ya, Sa? Kopi. Kopi. Warunge ndi ngono? Lho. Lah iki apa iki? Wah, kok gak ono warunge ngono kok. Sampeyan iki ya iki darane warung resik iki. Warung resik ya. Iya, dadi resik sembarange, warung sakanane ngono lho. Ah, kon niku pancen pancet e kat biyen. Lho lah gak pancet apa ya, Sa? Wong becake ngono, wong sumpah kang ngrasakno. Lho, peno iki lho. Peno lho. Iya ya. Becek ket mau wis narik ah. Wis arek-arek mang apa? Ya lutung. Iya ya. Tanggapen po. Lho. Iki ngene ya, So. Pancen aku mangenteni sampean arek-arek wis rukunan kabeh. Timbangane sepi-sepi. Nah, karepku ngono. Saiki sampean reng-reng nggo kene ya. Iya iya. Ya wis bantu-bantu lah. Ya apa carane? Iya, timbangane nganggur. Iya iya ayo. Nah. Nggih lho kekaruan, Bun. Peneran wis dik meneng cekel tangan wis. Iya. Gorengan ta, kernet. Wis gak kernet wis. Iyalah. Saiki pengin aku iki ngidung timbangan kanca-kanca becakane wis suwe gak tau petuk. Nah, iku apa ya, So? Oleh-oleh sak godokan mulih. Lumayan. Ngene lho nyambut gawe apa aku. Ket biyen kok pancet teh. Ya gak ngersul ancen ning kene wong panjenengan awak dhewe salah lahir biyen ketiga. Ngene lho, kok mentolo bojoku mangan kaya aku. Ayo, So. Sampeyan kok iso ngeluh ngesah iki lho apa ya, So? Gak, ya gak apa-apa panjenengan iki. Saking apa sih ngesakno manisine iki lho. Oleh pirang-pirang tahun sampai yaene pancet ae nek oleh kaya tok guyu. Nek oleh kaya gondok sak walu-walu. Gondoke, gondoke. Nggih, gondoke. Eling-eling bojo jaman ya ono sampe yaene pancet ae muring-muringe temburuane. Temburuan ya? Iya. Tuwek-tuwek tambah temburan sangan aku lapo ngono. Terus apa ya? Aku gak lapo-lapo. Tak gawe timbangane nganggur. Monggo mulai kumat. Iya, iya. Alah ditangkap kanca becaan. Mugi-mugi paring ngono selamat. Labone rum, labone rum. Oh, panjen labone tak mut kabeh kok. Gong sak iya sangone arek-arek ya kowe. Ya wis beres. Lho iki lho ana sing bantu. Monggo kula sing mulai. Mulai. Nang dung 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 nang nang. Oh. Umpamane iki gong nduk mburi nduk ngarep sampe remak wulan. Pinera oh suara prewangan iki metu. Ate prewangan gak ngono ya, Cok. Pinera langkung skecong amreksani pelawak tunggal kan wangi. Jamar keso. Durung. Gong. Menawi wonten lapat kidungan kula pancen kawit rumiyin camet ake so. Gila. Oh, isine kedondong. Ngene lho ape mati eman aku. Delok elek kaya ngene. Ngene kok mentole nyusoni piye. Persis menawar teko. Terus. Terus nasa. Pancen alam donya pira suwene ayo sing rukun karo kang jane jane. Gak swara prewangan kok. Gila. Oh. Pancen gonge gak iso bareng. Gentenan bareng lak mreteli. Dung, blak blak. Direwangi ayem tentrem sak keluargane aja sampe lan kliru penampakane. Enak iki rada mol iki. Semingo tabuhane kroncong ki iso mol. Pancen aku gak iso ngroncong. Ngrasane ngroncong. Wong ngene bingung ta. Embung ini lho. Sing iso. Mulane sing perlu segerku warasane awet panjang umur. Taman tindalah kuune. Arek iki lek melok ngenang ngene. Kelas 1 mek kandar iku. Ndelok wak sakit bin mulai wis ngene. Gak dik kernet, gak dik setoran. Enak gak dik lebon mlaku surit. Mlaku bengi tawan glantong. Mulane sing temen padha ngertine bisa selamat urip rukun sak awase mbembu. Cula culi tek. Tapuane lutruk sing ludruk arek prang kidulan rina lan wengi tak sebut-sebut supaya langgeng mana tahan. Saben dina cukup sing dipangan. Awan-awan wong menek kelopo. Kelopo dipenek lontrono woe. Prawane nontok karo lan Joko. Joko melok nontok Mas katut aku ya. Embo karo jawan. Enggak tak terus aku kuwatir aku ditawur. Arek kene lemu-lemu. Perawan kene ngono meneng-meneng mergo aku gak ero. Oleh anune nyawan nonton ya nonton tapi jenan arek kene siji marek nggonku kono. Nek arek kene ngono nurut-nurut mergo sekolah temen mergo ya temenan arek kene. Iya ya. Mergo arek kene meneng-meneng mergo sik yahene. Nek Kepayan ya, Cok? Mbok dilungkal. Apa maneh nek arek biyen? Iya, iya. Nek kepethuk arek lanang mbek arek wedok ngene. Jangan gitu dong. Jangan gitu dong. Cari arek lanang, ngenyek. Nek arek saiki, waduh. Mau kemana, Mas? Arek wedok sik nyawa mau kemana, Mas? Cari lanang biasa saja nih. Iya, umpamanya aku tau nyang Jakarta 3 dino gak kerasan. Nduk kono numpak sepur. Sepur adek gandengane dawa. Aku bingung kok. Bingung. Bingung delok wong-wong. Wong ana sing wong wedet ah. Macake ana sing macam-macam ya? Iya. Ate ana sing blangkon. Iya iya iya. Wareng kepethuk wong kono iku ngene, ku tak tutungno sik kidung aku ngomong tuh rak nemen aku lan. Iya, sing perlu ak kidungane. Iya, kendangane aja. Ale wole wole wane arek Surabaya. Blak. Oh. Ndangdut engko ae ndangdut. Iya iki engko gampang perkara lho ngono iku lak gampang ah. Iya iya iya. Lah iya engko sangon arep aja kuwatir. Sing dadi lak dhuwit meneng ah. Ngene kok boleh sangoni wae. Adek gak seneng ya apa lah ngene tok ae lho. 500. Tapi gak tepangan ijen. Pak sapa? Marep bojoku. Mbek kopine omben ya, San. Iya iya tak ombene. Endi kopine rek? Nek ndelok awakku ket biyen wis ngene mulai tahun 49 ludruk gak tau athik ewang. Liyane ijenan ae. Ngene iki lho, sapa sing gak seneng ndelok urip ijenan ngene iki mule ya ijenan ku diterno arek-arek becak. Kadang-kadang aku pinginane gak mbayar dilokno mbek arek. Mbek Amin. Lah iya. Lah ya apa ya wong aku ya anak-anak bojo-bojo ya so. Lah iya Dik. Sampe mana aku gak lek ya seneni bojoku. Heeh. Tak joli kidungan aja. Iya, dadi esuk bali ya. Heeh. Saya kaya padha sing sabar engko mari tak ngono tak doli walang kekek. Ngono ta. Cara ndi-ndi aku seneng wong pancen aku iki wong mlakranan kenal wong sak dunia. Iya iya. Kota Surabaya. Wong ndi-ndi kenal, wong Surabaya kenal, wong daerah kulonan kenal. Wong ndi-ndi kenal Pak Markese, saiki Pak Markese karo jenenge. Mergo sekolahe kurang, Dik, mergo sekolah bayar pijet. Sekolah 3 tahun gak tak diunggah-unggahno. Saking pintere. Sayang ae. Enggak ate kernet melok ae. Sapa ngguyu rek? Ngguyu tok gak leren. Iya. Iya iya. Iya, walang kekek. Iya iya. Iya. Iya, ngarepe warung wae ya. Enak kok kayak njuku jajan enak. Iya, ayo terus. Janting. Iya, aku kumat. Joling. Keliling keliling. Keceri liwat pandi keling. Wong bedang ke pangkalan kali. Kali gede lho, kali Kupang. Potong wote klontang. Tabuhane merucut. Wingi mlempem ngono lho. Kaudanan. Potong wote. Wote. Ya munara winginane kalau. Potong wote. Gak. Kelinci pen. Gak sanggup potong tine. Sambar iki metu ngetek-ngetek. Wah, mulai kumat aku. Mulai ngepir. Dari mak. Waduh, bapak kedua. Sakana mari bal-balan. Walang abang. Waduh kok kucing nguyung ini. Mencela ndukur. Walang ijo petak ding dong dong dong. Dawa sutang tak dong dong dong. Senajan bujang direwangi temeng ayen duwe bojo ya Mas kari entenge. Eh ayo. Oh ayo. Eh ayo. Ai ayo ayo. Saiki arek-arek wis tuwu. Iya iya iya. Saiki iya penumpang opo? Penumpang akeh ya? Iya iya. Iya Dik ya matur nuwun. Meneh engko tongkuk rino maneh ya. Aku tak anu penumpang. Iya iya. Penumpang ambek Amin iki. Iya Dik, aku tak mulai ya. Iki lho sampe. Iya iya. Wis rene ya. Pak Sah, teng pundi? Lajeng Kesa. Wis apa pundi? Lha engko niki pun manten hari. Yen sik ta monggo omong-omongan kali kula. Lho ki gak iso. Sampeyan niku wong dijak omong-omongan kok takon anake sapa? Cek ayu ni arek cek ayu. Kuwatir. Kula tanglet nggih. Napa, Nak? Sampeyan nyambut damel ngaten iki pun dang. Pun mulai tahun 49, Nak. Tapi nggih seneng nggih. Seneng. Niki umpami lho nggih. Umpami enten pendamelan lintu ngoten ndos pundi sampeyan? Lho purun kula, purun. Saestu? Nggih, purun. Nyambut damel apa sih? Lho, nek sampean purun, nggih coba-coba nggih. Kula tolong. Nggih, sampean tolong. Bapak kula niku nggih dipercaya kali perusahaan. Nggih, matur kasihan nek ngoten sampean tolong. Mungkin sampean kula sanjangaken bapak ngen kersane sukane pendamelan nggih. Nyambut damel napa kula? Lho, kirangan bapak niku dinese dinas bengi kok. Oh, mbon tau dinas awan nggih. Nggih, tapi dipercaya. Keco kula mbon. Purun nggih? Purun. Saaken kula ningali sampean niku, pun sepuh mlaku terus turut tembong. Eh alah. Nggih, monggo teng ngene griya sampean. Saestu. Nggih, kula tumut mbak becake. Nggih, becake pundi? Niki napa becake mrene? Biasane langganane kula. Sampeyan bayar ngoten niku? Mboten. Lho, nggih pun ngoten, kersane pun bayar. Sampeyan bayar napa kula menggarap duit? Diboni ae. Mboten, Pak, kula sing bayar nggih. Nggih, monggo. Monggo. Monggo, Pak. Blakrak nang endi ae. Kaya ngene iki arek gak tau mulih, gak tau nyabani omah. Tapi ya apa sih eling-eling aku anak mek sitok. Penggawe aku iki tak rahasiakno aku. Soale oleh gak tak rahasiakno ya apa kuwatir aku jaga gengsi bek ana di sekolahan diwadani. Kaget aku engko rahasia aku terbongkar gak gelem sekolah ya apa arek iki. Ngono rahasia apa wae. Kok rahasia tetep rahasia ngono ta? Gak ngono lho. Apa sih? Nang ndi safari gak rene ta? Mbah, semayane ya rene. Arek iki apa sih grupe iki diterusno ta dibuyarno iki? Kok kon niku omong niku ninggal ae. Wah, kon niku. Gari kartorone tak pikir kok gampang putus asa ngono. Wong andek-andek wulan iki kait oleh nenem wis. Dhisik ta. Aku mang kru ngomongamu war. Iya. Ngersolo perkarane kon jare jaga gusi. Wah, gengsi ta gusi kon niku. Lah ngomong, Mang. Iku kuping tak dengkul iki. Aku ngerti mangen lho. Ngomong anake dek iku Joko bengi ta mbok pegawe apa no. Mburine ono sisine ngono lho. Jaga gengsi, gengsi. Oh, jaga gengsi ya. Soale ngene rek, wong arek-arek saiki lak wis kabeh padha maju wis jamane. Saumpamane penggawe aku tak dudono anakku. Iya nek gak diwadani kancane nek sekolahan, purik gak gelem sekolah sing rugi aku. Dadi kok rahasiakno. Iya, Juara anu nyambut gawe bengi dek. Lah kok nyambut gawe bengi ku maling ta? Eh, maling. Arek iki durung tau mimisen iki kok. Lah nyambut gawe bengi nyambut gawe apa? Ya wis biasa ae. Wis terus dhewe wong kulir-kulir wong telu engko ana wayang ya awak dhewe, kadang-kadang ya ana band ya orkes, kadang gambus misri. Lho sing penting pelawak iku lho lak ngono ana nekane ditanggung. Tas iki ana andhak-andhak Wong telu njaluk 1 juta iku ya apa? Iku kemoncolen kon. Kon ngedekno grup iku kudu ana iku lho rek. Jenenge nomor indo. Lho ya apa sih nek gak ngono mosok dia ndek wong. Ya ana sih, ana jenenge apa? Ya grup Sawunggaling. Oh, Sawunggaling. Ya apa? Kartolo CS. Ono Kartolo CS. Lho, tekon ndi ae kon iki? Bare iki gendakmu ta? Bendaan siapa sih? Anake ri. Gak Sapari durung tau beri-beri njane kon iki. Lha iki sapa? Wong anakku. Putrinya. Anakmu temen? Lho ya apa sih kan? Anake sapa? Saiki ngene lho, Wa. Lho wa ya. Tak bae mari, Wa. Omong-omong. Sampeyan kok celuk wa sih, Pak? Engko sangakno wa wae aku iki. Pak. Aku nggawa oleh-oleh, Mang. Oleh-oleh? Iya, teko sekolah sih. Aku suwe, Mang ya. Iya. Nggawa oleh-oleh. Alah paling kerajinan tangan. Iya. Kok kerajinan tangan apa kerajinan tangan? Burdil. Enggak. Gawe kapal-kapalan. Njaba. Nek njaba? Njaba. Wah, dijukuk wong lho, nggawa oleh-oleh kaya njaba. Iki lho, Nek. Lebokno kok diondol kerek iku. Iki lho, tak syarate ya. Sopo? Buat, Pak. Heh? Syarate. Iki lho. Tak syarate. Karung. Lho, bawa karung. Lho, so? So. Karung. Lho, ini mang nyambut gawe pabrik. Pak, ngene lho Pak, ya aku sakno, Pak. Kon iki lha apa meneng-meneng bengi-bengi kok nggawa telo bosok iki. Sok. Iki sapa iki? Ya Kartolo. Kartolo. Sapa? Pak ta, Pak. Ngene lho, aku mang sakno. Tak tolong tak jak rene, tak kon ngekeki penggawean sampean. Sampean iku lak dinas bengi ta? Iya. Lah ya jare dipercaya mbek perusahaan. Jangan kok sakno, Pak. Ngono ah. Iya. Wong iki ambek kon koyo dolar ketok gone. Masa wis netes, ah ngawur ae. Gak gendeng to pari. Wis kono gekno wedang-wedangan. Ainun. Mainun. Mainun. Ngene lho, So. Apa mainun iki, Rek? Pernah tak omongi ya. Sakjane anakku iki jange nulung peno iki ya ono benere. Mak Edot. Lah aku nyambut gawe iku kok tak rahasiakno penggawe aku iku. Mangkane karepe anakku nulung peno iku supaya peno iku dijak nyambut gawe nang pabrik. Soale aku kondo karo anakku nyambut gawe di pabrik iki dinas bengi. Sakjane gak nyambut gawe pabrik. Nyambut gawe apa, Pak? Nyambut gawe apa? Wis konangan lain iki. Aja ngono ta, Pak, mbek aku ae ade rahasia. Wis terang-terangan ya, Nak. Bapak iki nyambut gawene kaya Pak So iki, Nak. Dadi apa? Ya wis melawak ngene. Melawak. Melawak? Iya. Gak apa-apa lah, apa sampean gak gelem terang-terangan ambek aku. Melawak lagi dinesane. Kadang-kadang yo gawe sampingan iku jaga gedhong. Nah ana ludruk buyar terus operasi nek kursi-kursi. Sampeyan niku ngenyek ngono Cak Pari. Tapi kan gak apa-apa sini. Gak apa-apa, Pak. Sampeyan yo. Iya. Wong sampeyan nyambut gawe melawak ya iso nyukupi aku, ya iso nyekolahno aku. Ate lapo, lapo isin-isin mbek wong. Gak ngono mbok menawa kon iki diwadani kancamu ndek sekolah terus kon purik gak gelem sekolah sing rugi lak aku. Sing madani iku kuno. Saiki ku yo kesenian daerah iku wis ditingkatno, dipupuk, ngerti ta sampeyan? Oh iya iya. Lah gak isin aku masih anake dagelan menter yo. Iya war, nek terang-terangan. Dadi iki monggo tak ibaratno kebo mulih nang kandange. Lah ya apa wong aku ndagel kon nulung Markeso mrene. Wis ngene pancen iseng-iseng aku. Lek pancene awak dhewe iki digabungno karo Markeso ya. Ya gak digabungno. Awak dhewe ngesakno karo Cak So timbang kluwer-kluwer jen. Wong iki ya jiwa seni ya. Pancene kepingin aku. Ngono Cak So. Iya, pancen aku tak iseng-iseng kepingin aku kumpul. Cita-cita kumpul karo koncoku grup Sawunggaling iki. Pancene gak ono menawari ya kepethuk dulurku Kartolo barek Sapari. Mulane aku dhewe kepingin meningkat nang kene rek ben ijenan klentang-klentu gak urung ya nang gamare becaan terus saiki. Anek ngono Cak So, iki mene mben dawa terus tanggapan. Ayo ta belajar gending-gending soalnya biasanya penuh lak gak nggawa gong ah. Gak iso Dik, kepengen aku bisa garingan. Sik gacal ya, gacal saiki. Lho iki Pak, cato hari pisan iki sing becak iki. Lho, napa niki? Mriki Dik. Lah kula niki katut ta mboten? Lho tak katutno becakmu kono kuncine. Oh, ngoten ta. Iya. Kunci becakmu iki. Kendaraan tanggapan gak ada kendaraan ado-ado. Iya, wong limo iki numpak becakmu iki. Oh, ngoten ta? Iya. Ya tepakan. Ayo, ayo, ayo banter iki jungan. Ayo. kening akeh watu oh wong gak jambang kere mingung gak seneng mbok wong apa mestine ayo lekong sarkas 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 ayo. Kentang kopes lakone lotrok sing bonang sinambi andoto ireng manis pandai lotrok wong lanang sing macak aweto cekap semanten atur kula sae lan boten borong ke arasa.